Bos, Kepiye, Yes? pickupmu wingi guys ora? Mesti membengi rasa turu toh, gara-gara pickupku. Karang pickupku istimewa kaya Yes. Lagi kon piro to, Ge? Gur takon 85. Ora oleh 50. Waduh. Nek 50 tak saranke tuku terko umplong jaman londo ki lho. Malah tok nggo ngusungi panenan malah amat akeh. Nih aku mau iso kecel dandan kowe. Lah pickupku istimewa tenan lho, Yes. Mesine isih walus. Barang-barang isih orisinal kabeh. Sing ora orisinal ya kurban. Tenan. Bismillah rezeki. Halo, Bos. Pickupku to. Lah ya isik to, Bos. Isik ning omah iki lho. Endang ngono. Ya wis tak tunggu, Bos ya. Tak berani. Oh iya ya, Bos. Tenan ora? Tenan kok tak berani. Ya wis, deal ya. Deal.